Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah alladzi kataba ala nafsihi al-baqa wa ala man siwahu fima fis samawati wal ardil fana. Allahumma shalli wa sallim wa barik wa karim wa abdim wa tarahham wa tahannan ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qudwatina wa maulana Muhammad atqal anqiya wa azkal askiya wa ala alihi wa azwajihi wa ashabihi wa atba'ihi bisunnatihi wa jama'atihi min yaumin hadha ila yaumil jaza. Amma ba'd, usini wa iyyakum bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Hadaratil kurama al-udama al-ajilla, dumateng para kiai, para pewaris Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi sedaya paringi panjang umur. Ngapunten Kiai Mas Duki nggih. Al Hafid, Kiai Hasan, Gus Wafi, Gus Idris, Gus Rozin sedaya ngapunten, mboten pirsa asmanipun satu persatu tanpa mengurangi rasa takdim kami. Sedaya ingkang rawuh mugi-mugi angsal barokah malam Jumat, barokah Rejeb, barokah ulama. Minimal para jamaah. Nun sewu. Hadza yaumul ikrah. Kiai Hasan niki guru kula ngaos Fathul Muin teng beliau. Niki hadza yaumul ikrah. Kangge kula niki dina sing mboten menyenangkan. Kula pun nolak saestu, tapi rupine Gusti Allah ngersakaken. Wa ma tasya'una illa ayyasha Allah. Gusti Allah ngersakaken kula rawuh mriki. Pun sing penting mugi angsal barokah nggih. Angsal barokah nggih. Masya Allah. Ada minimal 3 barokah. 1 barokah Rejeb. Mohumma barik lana wa sya'bana. Nun sewu para bunyai sedaya ngapunten. Lu Kanjeng Nabi niku pes nggone barokah. Rasulullah itu aslul barokah, sumbere niku sik nyuwun barokah Rejeb, Pak. Kanjeng Nabi niku wis jelas swargane sing nyekel lawang swarga, kuncine swarga Kanjeng. Niku sik nyuwun barokah. Lah kula sampean iki sapa, Pak? Swarga gak jelas. Kok koyo cedhek neraka? Ini momentum kita meraih. In kana akhiruz zaman yarfa'ullahul barakah minal ard. Kalau sudah akhir zaman, Allah akan mengangkat, menghilangkan barokah dari muka bumi. Rumah tangga pun kata sing boten barokah nggih. Nggih. Rumiyin rumah tangga niku barokah. Wong lanang niku lek ngejak sing wedok turu, gak atik ngomong, cukup sing lanang mlebu kamar. Moro sing wedok. Sakniki, Masya Allah, sing lanang mlebu kamar. Sampai watuk temenan, boten direken. Maka malam ini kita semuanya, kula niki disuwun ting mriki kali Gus Idris dipeksa ini kan krana ngarep barokah Mbah Wahab. Ngarep barokah Mbah Wahab. Nun sewu, Allah dawuh ing Quran apa? Wala tahsabanna alladzina qutilu fi sabilillahi amwata. Kamu jangan pernah sekali-kali ada nun taukid. Ojo sampai sampean kabeh nganggep Kiai Jamal sudah wafat.
Kiai Sahal Mahfud sudah wafat, lah. Kiai Wahab sudah wafat, jangan sekali-kali. Bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Mereka masih hidup. Imam Al-Ghazali nun sewu para yai kula yen kelintu nyun turung dimutaken. Teng Ihya Imam Al-Ghazali nafsiri ayat ini. Kata Al-Ghazali apa? Wala tadunanna bi annal ladzina. Jangan kamu menganggap yang dimaksud alladzina di ayat ini yakni alladzina qutilu fil ma'rakah. Jangan kamu menganggap sing dimaksud alladzina di ayat ini orang-orang yang terbunuh di medan laga, di medan perang. Boten. Kata beliau Al-Ghazali, yang dimaksud alladzina teng ayat niki termasuk alladzina qutilu fi nasril ilmiddin. Fi nasri ilmiddin, termasuk orang-orang yang menyebarkan ilmu agama itu tidak pernah mati, Pak. Dadi sakniki niki Kiai Jamal pirsa. Kula nate Bu ngaos sareng kali Kiai Jamal teng Jember. Alim, Pak. Alim. Lha mau terus Gus Wafi 30 tempat. Hah? Masya Allah. 35 ngaji tempat. Dados nun sewu nggih Gus Idris, nun sewu. Umpama Kiai Jamal iki mboten diholi gak apa-apa. Lho saestu. Kiai niku umpama gak diholi, gak apa-apa, Pak. Lha napa ganjarane? Antum tahu ganjaran ngaji? Rasulullah dawuh, Allahumma Muhammad. Niku Habib Umar sampun rawuh, ampun cekap kula medun nggih. Nun sewu, la antag dua. Kanjeng Nabi dawuh, la antag dua, fata'allama ayatan min ayatillah. Sampeyan metu oma ngaji saayat. Ngaji napa? Saayat. Faka'annama shalla mi'ata rakaah. Koyok sampeyan salat 100 rakaat, ngaji 1 ayat. Niku kados-kados kula jenengan salat 100 rakaat. Lho saayat. Ya telung ayat. Yang telung ayat. Oh, kok titik Gus? Cuma 100. Diterusakan hadisnya. Wa antagdu. Fata'allama baban min abwabil ilm. Sampean kok budal ngaji. Satu bab wudu, bab sholat, bab istinja, bab najis. Faka'annama shalla al-faraqah. Koyok-koyok kula jenengan salat 1000 rakaat. Lho Pak kok jenengan ngeten iki, pinten angsale ganjarane? Alhamdulillah, wis oleh ganjaran, oleh jajan, mungkin si oleh berkat. Kula durung niki Pak. Nggih, niku kula durung ngombe, durung mangan, langsung dikengken mriki niku ya Allah. Muga-muga ape panjang umur nggih. Ana kiai niku pidato gak duwe ngombe mati, Pak. Kula lak wedi niki. Allahumma Muhammad, matur nuwun Kang. Nggih. Nggih, matur nuwun. Wis. Pun, nggih, suwun. Matur nuwun nggih. Sinten jenengan? Pak Hamam, jajane pundi? Allahumma Muhammad, pun kula gak usah suwi-suwi pun wonten Habib Umar. Mafhum mukhalafahnya apa? Jenengan ngertos mafhum nun sewu para yai, kula ngaos teng wali santri ini. Kula mboten mulangi jenengan ngapunten. Mafhum mukhalafah hadis ini. Lho yen sing ngaji mawon oleh ganjaran sakmono gedene. Napa maneh
Napa maneh? Sing mulang. Lu sing ngaji mawon ganjarane sakmono gedene. Sampai Rasulullah memuliakan orang-orang seperti Kiai Jamal. Ulama ummati ka'ambiyai Bani Israel. Ulamanya umatku koyok kafnya litasbih. Napa? Litasbih. Ulamanya umatku koyok nabi nih Bani Israel. Coba dhuwure derajate kiai. Karena napa mulyane ilmu. Pak, kula takon, Pak. Jawab nggih, Pak nggih. Sampeyan diparingi ilmu ambek duwe dhuwit seneng pundi, Pak? Nggih, Pak. Sampeyan diparingi ilmu kali diparingi dhuwit, milih pundi, Pak? Bu. Gak nyaut niki. Saka Jember adol niki. Bu. Sampean gak ada bojo, puateng ngaji tapi gak duwe dhuwit. Ambek bojo nih gak tahu ngaji, males ngaji dhuwit kathah. Sampean luwih seneng pundi, Bu? Seneng ngaji dhuwit kathah. Wingi mati wong Ibu. Ya Allah. Loh, niki aja dikira pertanyaan guyon. Ini pertanyaan pernah ditanyakan Rasulullah kepada Sayyidina Ali. Ali, sampean tak wei duit, ambek tak wei ilmu milih ndi? Niki lek ditakokno wong tabak beras niku, potongane ngono-ngono niku. Kira-kira jawabane napa? Pak, sampean Gus Idris, Gus Wafi, Gus Rozin, Kiai Mas Duki, Kiai Hasan, Gus, Masya Allah lali kula. Gus Rozak, niki besti kula niki. Pas wayahe Gus Idris ngaji, jame padha wonten capres bagi-bagi sembako lan kaos, Pak. Jame padha, tapi tidak boleh diwakilkan. Sampean milih nekani ngaji nih Gus Idris apa milih nekani njupuk sembako? Ketok potongan sembako niku. Lho Sayyidina Ali ditawari, Ali sampean tak wae ilmu ambek tak wae dhuwit milih ndi? Sayyidina Ali dawuh, kula milih ilmu ya Rasulullah. Milih napa? Ilmu. Apa Ali? Fa innal ilma yuslihuni. Karena ilmu yang akan memperbaiki kita. Ilmu yang akan membimbing kulo jenengan. Anda cek data di Quran. Orang kalau tidak dibimbing ilmunya akan dibimbing oleh hawa nafsunya. Balit taba'alladzina dholamu ahwa'ahum bighairi ilmu. Jadi pilihan manusia hidup cuma dua. Kalau tidak dibimbing ilmu, dibimbing hawa nafsu. Antum baca kitab Ibnu Ruslan. Kitab Zubatnya Ibnu Ruslan. Apa kata Ibnu Ruslan? Kata tiang ngelampai amal tapi tanpa a'maluhu mardudatun la tuqbal. Anda cek dawuhnya Imam Al-Ghazali, man ta'abbada bil jahli faqad la'iba bi syaitan. Sopo wong sing ibadah tapi gak ada ilmu, haji mboten kate ilmu, traweh, salat, poso mboten kate ilmu, faqad la'iba bi syaitan. Orang itu ditertawakan, dipermainkan setan. Nun sewu wonten riwayat. Wonten tiang kali kalau lalu. Wonten tiang kali ning jero masjid, sing siji turu, sing siji salat. Wonten setan liwat goncengan numpak mio. Setan zaman sakniki. Bareng wis liwat masjid,
Setan sing gonjengan wong ngomong, "Kang, mandeg dhisik, Kang." Ana apa? Aku tak nggodha wong sing njero masjid. Akhirnya sing setunggal mlebu masjid, sing setunggal ngrantos ting sepeda motor, ambek rokokan. Jadi kira-kira waya ana salat jamaah, kok ana wong tetep lungguh ning sepedahe ning ngarepe masjid, kok gak mlebu masjid rokokan, berarti kira-kira ponakane. Bareng setan sing mlebu niki, kait mlebu masjid, mencolat medal, Pak. Mencolot metu. Terus si setan sing ning jaba, "Apa sampean? Aku wedi." Wedi ning sapa? Wedi ning sing salat. Lah, aku wedi ning sing turu. Loh, kok aneh? Gak wedi ning sing salat. Kok wedi ning sing turu? Iku masih turu alim. Iku masih turu alim. Iku masih salat. Gak duwe ilmu. Imam Asy-Syafi'i rahimahullah mengatakan apa? Wal alimul wahid asyaddu ala syaitan min alfi abidi. Tiang alim setunggal para rawuh lebih dahsyat, lebih ditakuti setan daripada 1000 ahli ibadah. Setan takut kepada orang alim meskipun tidur, tidak takut kepada abid meskipun sholat tanpa ilmu. Mulane bapak-bapak yang main teng masjid mboten usah sholat. Turu wae, Pak. Tambah dikeloni setan sana. Jadi setan, iki wis bodoh ngantukan. Lho tiyang sakniki niku mboten ngergani ilmu, nun sewu, dianggap ngaji niku mboten penting. Ayo sakniki kula takon, ana wong duwe anak 3. Sing pertama cerdas, nomor 2 pinter, nomor 3 goblok nambeng. Sing dilebokno pondok sing pundi? Sing dititipno Gus Pami, Gus Idris kono sing. Makane sakniki kathah kiai kena stroke, Bu. Kula niku didhawuhi abah kula, Pak Hasan. Abah kula niku wanti-wanti ojo sampai nolak santri. Waalaikumsalam. Wonten napa? Badhe mondokaken anak, Yai. Pundi anak sampean? Niki, Yai. Duh, iki anak sampean ya Allah, Pak. Anak ini wis gak kopian. Rambutnya pinggir iki entek, Bu. Sing ngarep iki diduwurno, didawakno, terus diwehi minyak sing kaku niku lho. Niki anak sampean? Enggih, Yai. Ya Allah, tak kira anake landak. Kok dipondokno napa? Aduh Yai, kula mboten kuat pun. Niki ibuke pun stroke ping 3 nih. Dilebokno pondok. Kula dipeseni abah kula. Abah kula niku Kiai Faruk bin Nyai Zainab binti Kiai Siddiq. Nggih. Nah, termasuk zuriyai Mbah Siddiq, Kiai Ahmad Siddiq niku zuriyai. Jadi kula nawi jalur nun sewu niki ben kenal mawon duduk tafakhur lho niki. Dari jalur ayah saking Mbah Siddiq, kula saking jalur ibu kula bin Nyai Wahibah binti Kiai Wahib bin Kiai Wahab. Nah, Mbah Siddiq kali Mbah Wahab ketemune Tinggi Khalil Bangkalan. Dadi wis barokah, Masya Allah. Mulane wau Gus Wawi, ada berapa asrama Gus? Coba. Niku mau santri berapa puluh ribu nguyu bareng. Insya Allah diarahno nang Israel, entek Israel. Dadi sak ngadepi Israel sing rada bulet-bulet iku gak kakean ngomong kowe. Wong Islam Timur Tengah ngoyo bareng, terus diwadahi paralon, kedelep insyaallah. Lu kadang-kadang di pondok niku krana bapak ibu wis angkat tangan. Bareng wis mondok nuwun sewu. Kula batin Pak, paling seminggu gak kerasan. Alhamdulillah 2 minggu kerasan, saulan 2 wulan kerasan.
Angsal 3 sasi bapak moro. Waalaikum yai, waalaikumsalam. Matur nuwun yai, anak kula mondok, kula tenang. Kula jawab, iya sampeyan tenang. Aku kok piye miring sampeyan. Duh saking temenan saestu niki. Nggih Hasan nggih. Coba krono gak golek rahmati Allah, leren dadi kiai. Enakan dadi tim sukses, Pak. Sepurane. Oh, yen kula Gus Fikri mele pundi? Kula niku wong apian, Bu. Muga-muga Anies, Prabowo, Ganjar dadi kabeh. Wah. Nggih ben gak tukaran, Bu. Masyaallah. Nggih, alhamdulillah. Allahumma Muhammad. Sholli wa sallim wal ali wal bihi man qad wahada beli kawat dalam kerdus malam Jumat, perbanyak sholawat, hidup akan bagus. Perbanyak sholawat nggih. Allahumma barik fi Rajab, Allahumma ya Allah barokahkan kami di bulan Rajab Sya'ban ya Allah, wa Sya'bana wa balighna wa Sya'bana cekap nggih Gus, ngapunten. Ya Allah pun. Kalau wau matur, Kanjeng Nabi itu sampai membanggakan ulamanya kados Kiai Jamal disamakan dengan para nabi. Teng pinggire kitab Ihya niku kitab Ta'riful Ahya fi Fadhailil Ihya. Niku wonten keterangan, wonten ulama mimpi ningali wonten Kanjeng Nabi, Nabi Musa, Nabi Isa. Nabi Musa, Nabi Isa niku rodok protes. Rodok napa? Rodok protes. Kenapa? Nabi Musa dan Nabi Isa ini kan penguasanya Bani Israel. Protes, wahai Rasulullah, apakah betul panjenengan dawuh bahwa ulama jenengan itu seperti nabinya? Monggo Mbak Rokib. Monggo Mbah, Masya Allah. Nih tim sukses asli nih. Mbah, kula durung oleh bagian lho, Mbah. Kula niku nanti tanglet Gus Idris, Pak Hasan, nanti tanglet ting ibu kula ting beberapa sumber. Bu, ting beberapa sumber, termasuk ting Mbah Nasrullah saya pernah tanya. Pawakane Mbah Wahab niku koyok sinten? Dawuh ibu kula, dawuh Mbah Nasrullah, kados Mbah Rokib ngeten iki. Cilik-cilik, Masya Allah. Cuma Mbah Wahab sakti ngoten mawon. Monggo Mbah. Masya Allah. Manturi. Nak, salim nak. Kula niku Bu yen ngaji ngeten niki Bu, hol-hol kiai, anak kula gawa. Nggih, ngalah baro. Jangan dianggap barokah ndak ada. Wonten barokah niki wonten. Pun tekan ndi mau wis. Wah iki gara-gara tim sukses rawuh niki. Nah, Nabi Musa niku protes. Loh, ya Rasulullah wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi ya nabi, ulama ya ulama. Kenapa engkau menyamakan ulamanya umat penjenengan dengan nabinya Bani Israel?
Apa buktinya? Allahumma Muhammad. Kanjeng Nabi nimbali Imam Abu Hamid bin Muhammad Al-Ghazali. Ainal Ghazali? Kata Rasulullah. Ainal Ghazali? Endi Ghazali? Imam Al-Ghazali ditimbali. Niki wonten teng kitab pinggir Ihya. Nggih. Mana Al-Ghazali? Imam Al-Ghazali moro, dalam ya Rasulullah. Iki umat ulamaku. Nggih. Terus kali Sayyidina Nabi Musa, Imam Al-Ghazali ditanya, ismuka? Jeneng sampean sapa? Jeneng sampean sapa? Al-Ghazali mengatakan, ismi Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Nabi Musa nun sewu. Nabi Musa niku wonge kan nun sewu nggih. Oh, rodok kereng. Rodok kereng. Wong ana wong Kipti kali Bani Israel tukaran niku ditempeling. Tiang Kiptine ditempeling kali Nabi Musa, mati. Punya kekuatan Masya Allah. Nabi Musa, aku takon jenengmu. Aku gak takon jeneng bapakmu, mbahmu. Jenengmu sapa? Al-Ghazali mengatakan Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Kok niki nesu Nabi Musa nun sewu rodok nesu. Kamu ini aku tanya namamu. Kok kamu jawab nama bapakmu? Untuk apa? Imam Al-Ghazali noleh teng Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah, niki dijawab napa mboten? Niki saya di Nabi Musa niki diladeni napa mboten? Coba. Kula jawab napa kula mendahulukan adab? Kata Rasulullah, jawaban. Nggih, Nabi Musa, kula jenengan tangleti, jeneng kula sapa? Kula jawab Muhammad bin Muhammad bin Muhammad. Kok kadek jawab bapakku, mbahku iki. Ngapunten, jenengan emut. Apa? Jenengan nate ditakoni Gusti Allah. Ya Musa, ma fi yaminika. Hei Musa, yang ada di tangan kananmu apa? Jenengan elik, jenengan jawab apa? Qala hiya asai atawakka'u biha wa usubila ala ghanami wa liya ma'afiha ukhra. Jenengan jawab niki tongkat gawe ngangon wedhus, gawe mlaku, gawe tungket, gawe macam-macam. Jenengan ditakoni Allah iku apa? Kan mestinya jenengan cukup jawab iki tungket. Kenapa jenengan jawab iki tungket, gawe angon wedhus, gawe iki? Coba. Akhirnya Nabi Musa menyerah. Oh, nggih pun leres. Berarti memang ulama Kanjeng Nabi. Muga-muga ulama-ulama menika panjang umur sedaya. Ya Allah, yen kiai dongakno dawa umur, Pak. Yen sampean kok bengi mati gak apa-apa, Pak. Saestu nih. Mautul alim, mautul alam. 2 tahun, bayangkan. Tapi Anda jangan mengira bahwa Kiai Jamal ini sebetulnya masih hidup. Wala tahsabanna alladzina qutilu, itu yang dimaksud kata Al-Ghazali orang-orang yang hidupnya untuk nasyrul ilm. Untuk mulang, nopo barokah. Karena ilmu niku uang kok sedino mboten nambah ilmu, harinya ndak barokah. Lihat, antum baca Sahih Muslim, cek ada dawuh, ma min yaumin lam asdad ilayya ilman yuqarribuni ila Allahi zulfa fala burika fi hadzal yaum. Kok ono sedino aku gak nambah ilmu, kata Rasulullah, hari itu bukan hari yang barokah. Sedino mboten nambah ilmu. Niki dawuh sinten?
Kanjeng Nabi. Sedino mboten nambah ilmu. Lah bayangkan kok Kiai Jamal, sedino 35 majelis. Punya 35 apa ndak barokah? Lihat Sunan Ampel, sudah wafat 500 tahun, sampai sekarang barokahnya masih terasa. Betul? Betul? Jenengan sering ting Sunan Ampel, yen jenengan kepingin ngerasakno barokah ngampel gampang, Pak. Sampeyan yen moro nang Ampel gak usah yasin tahlil, gak usah. Sampeyan lungguh nang gang, ndodok kopi adele ngarep. Terus wajahnya rodok mercing-mercing titik ngeten, Pak. Aja suwi-suwi setengah jam kebek. Lho niki wong alim wis wafat barokai sing seo. Lho saiki wong sik urip malah ngentekno donyane wong liya. Allahumma Muhammad. Ya Allah. Dados panjenenganipun Kiai Jamal, sedaya ulama-ulama meniku. Itulah pewaris Rasulullah. Kata Sayyidina Ali, al-ilmu yuslihuni. Ilmu memperbaiki saya. Wal malu yufsiduni. Harta, uang justru akan merusak saya. Ojo ambek wong liya. Kadang ambek dulur mboten nyopo. Wonten Bu? Wonten Bu? Ana Pak? Ambek dulur gak nyopo wonten? Gara-gara golek duit ana sampe ninggal Jumatan wonten? Ana? Teko wonge? Padahal kalau urusan dunia ya Allah, diceluk jeragan, diceluk kepala bagian, diceluk bupati, jam 8 dipanggil Allah, jam pinten sampean siap? Ditimbali bosnya, jam 8, jam 7 wis siap, ditimbali Gusti Allah, subuh jam 4, jam piro sampean teko teng pangeran? Setengah 7, ngono sik sempat buka HP, nulis status, kesiangan guys. Ono teko wong ini sing guyu nih. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Betapa banyak orang sekarang sudah tidak mau menjawab azan. Nggih. Nggih. Pak, sampean enggak ada toko, enggak ada warung. Wae azan maghrib, toko sampean moro-moro rame ana wong teko kulaan. Beras sak kintal, gula 50 kilo, kopi sak maceme. Sampeyan milih nutup toko kanggo salat jamaah teng masjid, napa milih ngladeni wong tuku mau, Pak? Padha di Pak nggih wong Jember kali Jombang nggih. Padahal sing tuku wayahe maghrib niku iso-iso setan. Menggoda iman ki. Tapi ojo ditakokno nggih. Wong sampeyan duwe toko waripe maghrib kok ana wong tuku kulaan. Nun sewu, sampean setan. Empun. Jadi tarian dunia, tarian akhirat ini. Nah, kiai-kiai seperti beliau ini memenangkan tarian akhirat. Insya Allah. Memenangkan. Nah, tiang sing memenangkan tarian akhirat. Itulah orang yang akan dimuliakan oleh Allah. Hatta yamut. Sampai sudah wafat pun masih terjaga kemuliaannya. Nah, kula jenengan niki rawuh mriki nun sewu, duduk niat donga niki Jamal. Mohon maaf. Mungkin ini cara berpikir anti mainstream. Kita hadir di majelis hallnya ulama bukan kita mendoakan, kita ngarep dongane itu yang namanya tabarruk. Apa? Tabarruk. Ketika Isra Mi'raj, Kanjeng Nabi niku liwat di satu tempat, mandek. Malaikat Jibril dawuh, Muhammad salato neng kene. Wonten napa malaikat Jibril? Iki panggonane Ibu Maryam, salato. Nah, berarti tabarruk itu ada. Ibnu Taimiyah, kiainya orang Wahabi, mengatakan tidak ada barokah. Tapi Ibnu Taimiyah punya santri namanya Az-Zahabi.
Adz-Dzahabi justru pendapatnya berlawanan dengan Ibnu Taimiyah. Oh, niki kapan-kapan mawon kula terangno. Kapan-kapan ngundang maneh, insyaallah saya diskon 20%. Mboten nggih, dosa Pak. Dosa Bu kok ono kiai diundang pengajian ngarepno disangoni niku dosa. Tapi luwih dosa ngundang kiai gak disango. Oh, katik ngundang kiai pemane saka Jember. Waduh, 5 jam 6 jam kula Bu. Oh, kok katik gak disangoni, malaikat akan bertanya, gak bahaya ta? Wah. Allahumma Muhammad. Pun terakhir pun, ampun niku masyaallah. Habib Umar sudah. Apa itu barokah? Kenapa Rasulullah sampai Allahumma barik lana? Apa itu? Banyak takrif tentang barokah. Saya ambil satu saja, saya pakai teorinya Syekh Mutawalli Asy'arawi. Sinten? Syekh Mutawalli Asy'arawi. Mahiyal barokah. Nopo sih Gus? Kok bolak-balik barokah. Barokah itu apa? Kalau yang standar, takrif yang standar, Imam Nawawi dan sebagainya, kan mengatakan ziyadatul khair wa tsabatuhu. Kita ambil teori yang agak levelnya naik dikit. Teorinya Imam Mutawalli Asy'arawi. Ini ulama tafsir kontemporer. Beliau mengatakan, al-barokah jundun sirriyun min junudillah yursiluhu ibadahu mayasha. Barokah itu kata Syekh Mutawalli, tentara rahasianya Allah. Napa? Tentara rahasianya Allah. Yang dikirim Allah untuk siapapun yang dikehendaki Allah. Pancen gak ketok, Pak. Barokah ini pancen mboten ketok, cuma bisa dirasa. In halat alal umri, kata Syekh Mutawalli Asy'arawi, kalau barokah itu masuk ke umur, aktsarathu, maka umurnya akan semakin seakan-akan banyak. Nun sewu Gus, Kiai Jamal wafat usia berapa? 78. Tapi keberkahannya insya Allah ila yaumil qiyamah. Pondoi santri. Jadi umpama Kiai Jamal gak ada diholi, gak apa-apa Pak. Santri ini berapa ratus, berapa ribu. Putrane kabeh soleh, tinggalane kok ngeten iki. Subhanallah. Kalau barokah itu masuk, Imam Syafi'i umurnya cuma 54. Imam Syafi'i umurnya cuma berapa? 54. Tapi karena kelebonan barokah sampai sekarang madhabnya masih dipakai. Syekh Khatib Al-Baghdadi nulis kitab. Allahumma Muhammad. Ben tambah yakin dengan nggih. Wis marono mulai pun mudhun kula malih niki. Syekh Khatib Al-Baghdadi niku nulis kitab. Niku cerita Imam Syafi'i niku suatu malam mimpi bertemu Rasulullah. Niku wis dolanan urusan sampai Kanjeng Nabi, Pak. Zaman kan mimpi ketemu Ome Rama. Apa yang dikatakan Rasulullah ketika bertemu Imam Syafi'i? Syafi'i, tolong sampeno salamku neng murid sampean Imam Ahmad. Nggih. Tolong sampeno salamku neng murid sampean Imam Ahmad, yakni Imam Ahmad bin Hanbal. Imam Syafi'i nun sewu wungu, tangi, kaget, ya Allah. Aku duwe murid hebat sampai Rasulullah nitip salam. Akhirnya Imam Syafi'i mantun subuh ngengken santrine, "Cung, tolong nang omahe Imam Ahmad sampai nang ngene. Santrine budal.
Nah, niki cirine santri niki. Pokok didhawuhi yai langsung budal. Ngeten adab niku santri niku. Pokok diutus yai budal wis. Nggih. Kiai Hasyim, maaf, Kiai Khalil Bangkalan niku waktu mondok teng Cangaan, waktu si alit, niku ambek kiai ini, ambek bunyai ini diutus. Khalil dalam. Tolong nyapu halaman pondok ya. Enggih. Jangan salah paham, Kiai Khalil bukan orang Madura. Kapan-kapan kalau jelas no insyaallah. Wis pokoknya utangku akeh wis. Loh iya, orang menganggap Kiai Khalil itu orang Madura, bukan. Jawa asli, Pak. Kalau nggak ada silsilah, kok sampai Kiai Khalil ada di Bangkalan, saya punya riwayatnya. Insya Allah kapan-kapan. Diskon 20%. Boten-boten nggih. Masya Allah. Kalau biasa pidato ngeten teng YouTube barang nggih. Wong Gus Fikri iku kok ngomong sangu, ngomong amplop, ngomong diskon. Mosok Kiai boten. Kalau biasa teng YouTube, kalau biasa pidato ngeten nggih, aja dianggap guyon. Kenapa salaman? Kiai Khalil itu dipesan ibu, kali bunyai. Nyapu halaman Khalil, enggih bunyai. Kiai ini tepak betul nonton. Akhirnya mulai mantul subuh, Kiai Khalil itu waktu si arek nyapu halaman. Adab, wahai para santri, bahagialah Anda. Anda on the track, ada di lingkungan yang bagus. Kiai Khalil nyapu Pak. Duhur, sholat nyapu maneh. Asar mandek sholat nyapu maneh. Maghrib mandek sholat nyapu maneh. Isya sholat mandek nyapu maneh. Sampai jam 12 bengi. Jam 12 bengi Kiai ini rawuh. Kiai ini mantun pengawasan. Krungu krek, krek, krek. Sopo iku nyapu? Kulo yai. Sopo Khalil? Loh, jam piro iki? Jam 12. Lu kok sik nyapu? Mulai kapan? Mantun subuh. Sing ngongkon sapa? Bunyai. Lu kok sik nyapu? Kali bunyai dikeken nyapu, dereng dikeken leren. Ono santri ngono sakniki ono. Santri kula, Pak, dereng kula kengken, melayu, Pak. Yok napa gak barokah Kiai Khalil. Kiai Khalil niku saking barokahe. Niku ana bupati arepe mantu, Bu. Musim udan. Udan terus. Bupati ini arepe mantu, ya apa iki? Aku lek mantu udan terus ya apa? Mara nang Kiai Khalil. Yai nyuwun jimat supaya mboten udan mudun. Oh ya. Kiai Khalil njupuk kertas kali pulpen terus nulis. Wis iki delen dhuwur lawang. Ojo dibuka sampai acara sampean mari. Dilempit saestu bupatine mulih didelen dhuwur lawang. Mboten udan, Pak. Mboten udan, Bu. Padahal niku musim udan, Desember gede-gedene sumber. Mantun acara bupati ini penasaran, ya Allah, opo jimate Kiai Khalil mantun acara dibuka. Duduk Fatihah, duduk sholawat, Bu. Sanes Fatihah, sanes ayat, sanes sholawat, Pak. Tulisannya ini bahasa Arab. Zakaruka kabir. Astagfirullahaladzim. Menengok sih gak ngerti jano pun. Melanggar kode etik nih diterangno. Jadi zakar itu kalau kabir iso ngendek udan. Wah, embus ono dalile. Masya Allah. Nah, Imam Syafi'i langsung santri ini budal. Waalaikumsalam Imam Ahmad. Halo. Wonten sungkem, wonten salam saking guru Syekh Imam Syafi'i. Oh ya alhamdulillah. Ono apa? Dawuhe Imam Syafi'i wonten salam saking Kanjeng Nabi. Wah. Imam Ahmad seneng, Bu. Ya Allah. Kanjeng Nabi sampai titip salam nang aku.
Saking senengi alaika waalaikumsalam ya Rasulullah assalamualaikum was weneng pokoke pun. Imam Ahmad sebenarnya saking senengi Imam Ahmad gak ada jubah anyar. Santri ini diwehi jubah niku. Nya wis kowe hadiah saking senengi. Dadi wong niku lek seneng terus ngewe hadiah biasa. Gus Idris pun dini. Kula teko muga-muga Gus Idris seneng, Gus Wafi seneng. Dadi ingin kula mulai diwehi hadiah. Mboten ngarepno cuma ngilingno. Allahumma Muhammad. Mulai didamel. Kali santri ini didamel jubah Imam Ahmad. Waalaikum Imam Syafi'i. Ya apa? Sampun kula sampeyan. Alhamdulillah. Jubahmu ku apik. Nggih. Oleh ndi? Diparingi Imam Ahmad. Hah? Diwehi Imam Ahmad? Nggih. Ya Allah, aku njaluk tulung ya. Apa? Copoten jubah. Copoten jubah. Njenenge santri diutus kiai. Pokoknya santri gue dikongkon kiai gak dek nawar wis. Kekuatan kita ada di adab, Pak. Dan ini tidak ada di kampus, di universitas tidak ada, adab tidak ada. Kapan-kapan insya Allah kalau terang tentang adab. Jangan harus dihitung utangnya biro. Jubah dicopot. Wong sing ngutus ya ini. Kali Imam Syafi'i jubah hadiah dari Imam Ahmad. Dikum. Imam Syafi'i pas loro. Banyune kumkuman jubah Imam Ahmad diumbe. Waras. Ngombe kumkumane jubahe Imam Ahmad. Guru ngergani murid. Tabarruk kepada murid. Mulane sampean para santri, wali santri kok ketok Gus Rozin, ketok Gus Wafi, Gus Idris, nggih gawe jubah sampean jaluk. Sampean sile lek gak. Umbien dikum dium embe. Insyaallah loro sampean tambah nemen. Abah kula niku yen Yai Hasan ini akrab kali abah kula. Abah kula niku Pak, tuamu niku wadah. Waalaikumsalam Yai, wassalam. Lah apa ngundang Yai, wonten sing mondokno anak. Kula sakit Yai. Sakit apa? Sakit madaran, sakit macam-macam. Kali abah kula cuma dhewe banyu niki lho, Bu. Sampeyan ombe. Tamune dikeng nunggu. Diombe kali tamune wong diutus. Mulai waras Pak. Mulai waras, loro weteng waras. Tabarruk. Anda baca Sahih Muslim, Kanjeng Nabi tidak pernah meludah, ludahnya nyampe di tanah. Cek. Kanjeng Nabi ini lek ngidu, enggak nyampe di tanah, langsung ditadahi sahabat. Diusap-usapno waras kabeh, dilebokno botol. Ya Allah Bu, dadi lengo wangi. Sayyidina Ali loro moto ketika perang Khaibar, loro moto nemen. Masya Allah, kali Kanjeng Nabi, Aina Ali, di Ali. Sayyidina Ali nang kemah, ana apa? Sakit meripat, gorene digotong. Apa Ali sakit meripat? Ya Allah, Kanjeng Nabi cuma ngeten tok Bu. Waras, langsung mimpin pasukan Muslim menaklukkan benteng Khaibar, benteng terkuatnya orang Yahudi. Loro moto, ayo, sapa sing loro moto kene? Tak idoni, gak tambah abu ya. Abah kula banyu mute marak kula sakniki dadi kiai nerusno. Alhamdulillah kiasan teng pondok sakniki alhamdulillah wis aliyah wis alhamdulillah pun. Lan kula nerusaken jenengan mulang Fathul Muin. Kula rutin ngawasi Fathul Muin teng Kiai Hasan sakniki kula mulang Fathul Muin. Kepingin mulang Fathul Wahab dereng wani. Masya Allah. Kula niru tamu kula sakniki kata. Waalaikumsalam Gus, salam. Lah napa? Mondok loro. Wes, loro napa men? Loro weten Gus. Kowe banyu. Sampeyan ombe? Diombe, Pak. Alhamdulillah. Mulai mencret. Masya Allah. Ya beda level lah, beda level. Wong tingkatane kados ngoten. Nggih. Nah, kula jenengan nunut levele Ki Jamal.
Kula jenengan nono tak baru ke level-level yang di atas itu. Saat niki kula sampean kepingin mlebu swarga, modalnya apa? Jawab. Salat. Saya tanya, sampean sudah pernah salat khusyuk? Wis tahu salat khusyuk? Lihat teorinya Sayyidina Umar, la khaira fi sholatin la khusyu'a fiha. Teorinya Sayyidina Umar bin Khattab. Tidak ada kebaikan sholat kalau tidak khusyuk. Lah kalau sampean mlebu swarga ngendelno sholat. Ono wong wedok, Bu. Jamaah kula. Wah, rokok suwi. Mantu niku kula ngomong, hebat sampean, Bu. Napa, Gus? Wis iso sholat khusyuk. Kok Gus Fikri tahu? Lah sampean rokoke suwi. Kula niki rokok suwi, Gus. Sanes khusyuk. Lah napa? Lali rakaat. Rakaat siji apa rakaat loro? Kalau lupa rakaat, ambil rakaat yang paling pendek. Rakaat sah. Engko sujud lali mani. Iki rakaat kedua apa rakaat ketiga? Ambil rakaat kedua. Mantu niku salam. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Anake ndelok, Bu. Bunda sholat apa? Sholat isya. Lah kok 6 rakaat? Nah, kalau jenengan gini ki. Kata Said Muhammad bin Ali Al-Maliki, aduh, wis dawa wis pun dawa maneh niki men cukup. Pun muga-muga kabeh barokah pun. Barokah malam Jumat, barokah sedaya kabeh. Al-Fatihah. Ngapunten datang para yai ngapunten saestu kula sul adab ngapunten mugi-mugi sedaya kempal kali para ulama sedaya akhirnya kempal dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Napa ingkang leres sedaya saking Gusti Allah mugi barokah manfaat. Napa ingkang kelintu karena kekurangan keilmuan, ketersinggungan perasaan, kesalahan ucapan. Al-Fakir Muhammad Mushatiq Fikri Faruk, mohon maaf lahir dan batin. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.